mau ora samar Quran iki nyata kok nyatake apa-apa sing wis amanah. Lah dikon ibadah gen ora salah arah. Dike wis tak kandhake Rahman Rahim Allah karo kabeh kawula ora ana beda-beda. Mbok bajingan ya dikai rezeki. Mbok wong mabuk ya dikai rezeki. Ning kok Rahman Rahim menungso ning gone hablum minan nas iki mau perlu petunjuk perlu Quran. Lah adoh-adoh Kang Nurdin golek rezeki ning gone Kudus barono kanca iki mau botolane wis entek dicegat arek ndekekke rezeki karo bojone ning abot kancane ngurangi sithik tok iki mau nuruti halo bro ada bolo sone luwih gede tinimbang sing ngombe halo bro